A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Hikam halaman 69. Qala al-musannifu rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa amaddana bi asrarihi wa a'ada alaina min barakatihi, amin. Bismillahirrahmanirrahim. Man abadahu li syai'in yarjuh, man utawi sapa-sapa wonge iku abadahu lamun nyembah sapa man ing Allah, lamun ngabdi sapa man ing Allah. Ngabdi kuwi ora mung salat, poso, zakat, haji, sedekah, amar ma'ruf, nahi mungkar. Ndak cuma itu, tapi bertoto kromo dimanapun dan kapanpun terhadap Allah, itu juga pengabdian. Lek diweki rezeki bersyukur poga, mana pengabdianmu? Nah, bersyukur itu juga pengabdian. Lek enek perkara mungkar dilakoni apa ditinggal, mana pengabdianmu? Itu namanya juga pengabdian, juga nyembah. Man utawi sapa wonge iku abadahu lamun ngabdi sapa man ing Allah, oleh ngabdi lisain krono suwiji-wiji, yarjuhu kang ngarep-ngarep sapa man ing sain minhu saking Allah. Auliyat fa'a utawa drapun nulak sapa Allah bito ati sebab taati man, nulak wurudal ukubati ing tekane tatrapan anhu saking man. Fama koma moko ora jumenengi sapa man bihaqqi ausofihi kelawan sifat-sifati Allah kang hak, kelawan sak hak-hake sifat-sifati Allah. Ngabdi marang Allah, menyampaikan mauidhah hasanah, itu sebuah pengabdian. Ayuhan nas ittaqullah, nah menyampaikan wasiat takwa itu juga pengabdian. Kalau pengabdiannya dia kepada Allah itu karena mengharapkan sesuatu, berarti pamrih. Lek kapan pamrih berarti tidak benar-benar menegakkan hak-haknya Allah sebagai Tuhan. Tidak benar-benar menegakkan hak-haknya Allah sebagai Tuhan. Amalul amilin utawi ngamali wong-wong kang ngamal li ajli husulil jaza krono arai hasile piwales au firoron utawa krono mlayu min uqubatil maula saking tatrapaning bendoro iku madkhulun ma'lulatun kelebon lan berpenyakit, kelebon motivasi, kelebon kepentingan-kepentingan, kelebon misteri. Ya kepentingan kumang, kelebon sesuatu, ada maunya. Berarti pengabdiannya kepada Allah itu ada maunya. Laisa
amalul amilin li ajli husulil jaza au firaron min uqubatil maula madhulatun ma'lulatun laisa kang ora ono opo amal iku min sa'nil hazikin al muhaqqiqin setengah saking tingkahe wong-wong kang cerdas tur wong-wong kang nyatake, bukan sikapnya seorang yang membuktikan atau mengungkapkan rasa pengabdian. Kalau benar-benar mengungkapkan pengabdiannya kepada Allah dengan benar, tentu harus tidak pamrih. Kalau pamrih itu bukanlah sikap dan perilakunya orang-orang yang ahli mengungkapkan sebuah pengabdian. Lianna Kiyamal abdi krono temesatune oleh jumenengi ning kawula bihaqi ausofi maulahu kelawan haki piro-piro sifate bendorone abad iku yak tadi natrapi opo qiyam alla ya'mala ing yen to ora ngamal sapa abad li ajli hadhi krono arahe kepentingane abad, karena menegakkan, karena seorang hamba yang menegakkan hak-haknya Allah, hak-haknya Gusti, itu mengharuskan untuk tidak berbuat karena kepentingan. Karena kepentingan. Jadi betul-betul tidak karena kepentingan. Kenapa begitu? Karena dari masih berupa air sperma, betapa Allah baiknya terhadap kamu. Kamu dibuat menjadi darah, menjadi gumpalan daging, menjadi bentuk manusia, kemudian diberi ruh. Setelah lahir, kamu diberi mulut sempurna, mata sempurna, kuping sempurna. Pernah kamu bayar? Bayar piro marang Allah? Allah tidak kamu minta, tapi dengan kebaikan Allah memberi tanpa kamu minta. Kamu bisa tertawa, kamu bisa merasakan enaknya rasa, kamu bisa mendengarkan enaknya suara. Allah semuanya yang memberi. Pernahkah kamu membayar? Lu kok ngabedi malah pamrih. Aku gelem nyapu halaman mbok, catatan lek mbok sangoni 20.000. Iki anak macem opo? Dari kecil ibu yang ngopeni, lek bengi-bengi nangis mergo panas ibuke sing ra iso turu, ngalor ngidul golek obat, golek tombo, golek utangan duit. Demi sopo? Demi awakmu, ibumu. Pernahkah kamu ganti kerugiannya ibu? Dikongkon nyapu halaman jaluk bayaran. Allah jauh lebih baik daripada ibumu. Allah jauh lebih baik daripada ibumu. Lah kok ngabdi pamrih? Kaula model piye? Yak tadi alla ya'mala li ajli khadhihi min jalbi sawabin, nyatane narik ganjaran, au daf'i iqabin utawa nulak siksa. Saya ngabdi datang panjenengan Gusti semata-mata mengharapkan pahala, semata-mata menulak siksa. Dadi krono wedi siksamu aku nyembah, aku ngabdi, krono mengharap pahalamu aku ngabdi. Ini namanya tidak benar-benar menegakkan pengabdian. Li'annahu krono temesatune kawula iku abdun kawula yastahiqu kang haki alaihi ing atase abdun sapa maulahu bendoron abdun
ngehaki kulla syai'in ing saben-saben suwijine, ing saben-saben perkarane abet. Karena seorang hamba itu Allah yang berhak atas segala sesuatu yang berhubungan terhadap dirinya. Apapun yang berhubungan terhadap hamba, Allah lah yang berhak, mau ditetapkan atau diambil, mau dibuang atau ditetapkan, mau dibunuh atau dihidupkan. Semuanya yang berhubungan dengan hamba, Allah lah yang berhak. Itulah seharusnya seorang hamba menyadari bahwa seorang hamba itu semua segalanya, semua sesuatunya Allah lah yang berhak. Wala yastahiqu lan orang ngehaki sapa abet huwa yu abet alaihi ing atase Allah sayan ing suwiji-wijine. Seorang hamba tak sesuatu pun menguasai Allah. Jadi tak sesuatu pun menguasai Allah. Seorang hamba tidak bisa menguasai Allah sedikit pun atau sesuatu pun. Gelem aku nyembah jenengan Gusti, catatan lek mbok lebokne surga. Loh, berarti kowe maksa aku. Iya, itu hakku kok. Nah, kamu tidak punya hak untuk itu, karena kamu miliknya Allah. Allah lah yang menghaki seluruh tubuh dan jiwa ragamu, sedangkan kamu sedikit pun tidak bisa menguasai Allah, menghaki Allah, memiliki Allah. Itulah seorang hamba. Wa hadza utawi iki lagiam iku min a'lal mahabbah lillahi ta'ala, setengah saking demen kang luhur. A'lal mahabbati setengah saking luweh luhur-luhure demen lillahi ta'ala maring Allah ta'ala, menegakkan hak-haknya Allah, menegakkan hak-haknya Allah dan tidak sedikit pun merasa memiliki Allah, dan Allah memiliki seluruh jiwa raganya. Itulah cinta yang luhur. Li'annal muhibba krono temen sedene wong kang demen iku mujtami'ul hammi ngumpulke sejo bi amri mahbubi kelawan urusane kekasih hak muhib. Wala muradalan ora ono kekarepan iku maujud lau kedhi muhib illa ma kejaba barang aroda kang arepake sapa mahbub, aroda kang arepake sapa mahbub. Karena orang yang benar-benar cinta sejati, dia adalah orang yang mempersatukan niat dan tujuannya untuk urusan-urusan kekasihnya. Jadi hidup dan matiku, jiwa dan ragaku hanya untuk Engkau wahai kekasihku. Aku tidak punya keinginan apapun kecuali apa yang Engkau inginkan. Jadi ndak duwe kepinginan opo-opo kecuali apa yang kamu inginkan. Kue pengen rapi porale, kulo nderek ibu mawon, nggak punya keinginan kue le, boten gadah, kulo namung ngelampai nopo engkang ibu inginkan. Lah aku kepengin kue tak rapekne piye le, nderek bu. Nah, berarti itu namanya tidak punya keinginan, tapi menjalankan apa yang diinginkan ibu. Lah ini Allah maha baik, gak terima baik, maha baik, kekasih Allah. Sedangkan seorang anak yang cinta tulus terhadap ibunya tidak punya keinginan apapun
kecuali menjalankan apa yang diinginkan ibu. Kowe ndak usah sekolah umum, mondok wae, inggih Bu. Ndak usah kepincut ijazah sarjana, sing penting kowe ngalim, dadi anak sing soleh, inggih Bu. Gak usah mikir donya, sugih kaya ngapa ora digawa mati, inggih Bu. Terus masa depan kowe pengen apa le? Mboten gak ada kepinginan. Kenapa begitu? Karena aku cuma kepingin nglampahi apa yang ibu inginkan. Kenapa begitu Yole? Aku cinta kepadamu Bu, tanpa apa-apa, tanpa sesuatu, ora krono-krono. Jadi cintaku karena kebaikan ibu. Dari kecil bengi-bengi ibu mung nangis, bapak lunga ora mulih-mulih, aku loro. Ibu ra iso golek duit, gur bingung nangis. Semua itu demi aku Bu. Nah, karena itulah membuat aku betul-betul cinta sama ibu tanpa pamrih. Orang ini kalau paham betapa baiknya Allah, tentunya jauh lebih cinta kepada Allah. Fa'alal abdi moko iku wajib ing atase kawula ayyak mala utawi yen to ngamal sapa abet lirabbihi krana pangerane abet azza wa jalla oleh ngamal li ajli jalali krana arahe agunge Allah wa azamati lan tegese agunge Allah. Jadi kewajiban seorang hamba adalah ngabdi kepada Allah semata-mata karena Allah itu maha agung, maha segala-galanya, maha baik. Nah, jadi pokoknya karena Allah maha segala-galanya, harusnya begitu. Wa ma huwa lan barang huwa kang utawi Allah iku alai ngatese min mahamiti sifati nyatane sifat-sifati Allah kang terpuji allati kang la yusaraku kang ora den sekutoni sapa Allah biya ing dalam sifat. Jadi semata-mata ngabdi kepada Allah karena sifat-sifat baiknya Allah yang tak seorang pun menyekutui, yang tak seorang pun menyamai atau menjoin atau menyekutui, menyamai, tak seorang pun menyamai sifat-sifat baiknya Allah, sifat-sifat terpujinya Allah. Jadi ngabdi kepada Allah semata-mata karena sifat-sifat Allahnya yang maha terpuji, ora krono opo-opo selain krono Allah maha agung, Allah maha terpuji. Fa in khalafa mongko lamun nulayani sapa abet haza ing iki amal au amila utawa ngamal sapa abet ala talabi khazi ing atase murih kepentingane abet lam yakum mongko ora jumenengi sapa abet bihaqqi sifati maula kelawan hak-hake sifat-sifate Allah. Apabila seseorang nyimpang dari aturan-aturan ini atau dia ngamal semata-mata karena mencari kepentingan, maka dia tidak menegakkan sifat-sifat Allah. Wa kana lan ono apa zalika mungkono-mungkono amal iku natijata jali buah budune abet wa waflati lan laline abet wa adamu hubbi lan ora anane demene abet li rabbi maring pangerane abet wa ma'rifati lan ma'rifati abet. Apabila ada seseorang ngabdi kepada Allah, zikir tiap malam itu sebuah pengabdian, sholawat setiap hari sebuah pengabdian, tapi kok mencari kepentingan ben oleh syafaati Rasulullah, zikir ben oleh swarga,
ben oleh ganjaran. Semuanya itu krono, karena. Jadi pamrih. Kalau orang ibadahnya, pengabdiannya seperti ini, itu tanda-tanda dia orang bodoh. Loh, teng dalam jadi kiai gede lho Pak Fulan niku ngaji kitab kuning, ya tetap bodoh ae menurut kitab hikam. Orang itu tanda-tandanya bodoh, tanda-tanda lali, tanda-tanda ndak demen marang Allah, lan ndak duweni makrifat Allah. Itu tanda ndak cinta kepada Allah, tanda tidak kenal siapakah Allah itu. Siapakah Allah itu? Kok sergap ngabdi, sergap ngibadah, sergap zikir, sergap sholawatan, pamrih. Pamrih. Qala dawu sapa Salun ibnu Abdillah At-Tastari radhiyallahu anhu. Dawi ma tolaat samsun, ma tolaat ora terbit apa samsun srengenge, walau korobat lan ora surup apa srengenge, ala akhatin ing atase wong siji, ala wajil ati ing atase dhuwur bumi, illa wahum kejaba lan utawi menungso iku juhalun, pira-pira wong kang bodho billahi ta'ala kelawan Allah ta'ala, illa man kejaba wong yuksirullaha kang menting-mentingke sapa man Allah ta'ala ing Allah ala nafsi ngalahke awake, wa ruhi lan roe, wa dunyahu lan dunyane, wa akhiratihi lan akhirate. Semua orang di atas bumi ini adalah orang-orang yang bodoh tentang Allah. Orang-orang yang bodoh tentang Allah. Senajan to angger masyarakat ngarani dia adalah ulama, karomai okeh, tetep ae bodoh. Dia sekalipun, beliau sekalipun. Jadi ulama, kiai fulan, kiai haji fulan yang banyak karomahnya, para kiai-kiai menghormati, tetap dia itu orang bodoh selama tidak mementing-mentingkan Allah, mengalahkan dirinya, mengalahkan rohnya, mengalahkan dunyane, mengalahkan akhirate. Jadi semuanya dikalahkan demi mementingkan Allah. Kalau begitu, dipuji tidak tertarik dan tidak mencari pujian, disanjung tidak tertarik dan tidak mencari sanjungan, dikagumi tidak tertarik dan tidak mencari kekaguman, terhadap harta dunia tidak tertarik juga tidak mencari, kepincut swarga tidak terlintas, takut neraka tidak terlintas. Lalu apa? Hanya cinta kepada Allah. Baru ini namanya ulama. Ini sing diarani ulama tenanan. Lek liyane juhala. Lawannya ulama juhala, orang-orang yang bodoh. Wa fi ahbari Dawud lan iku ing dalam hadis-hadise Nabi Dawud alaihissalam, annallaha ta'ala utawi dawuh annallaha temen satune Allah ta'ala iku auha paring wahyu ilahi maring Nabi Dawud, rupane wahyu inna awaddal awiddai, temen setune luweh demen-demenke piro-piro wong kang demenke ilaya maring ingsun iku man wong abadane kang ngabdi sapa man ingsun li ghairi nawalin krono tanpa peparing. Sesungguhnya kekasih-kekasih yang paling menyenangkan menurutku dialah orang yang ngabdi kepadaku tanpa krono peparing. Jadi ndak krono peparing.
istilahnya enggak krono opo-opo diwehi swarga ya gak krono iku, diwehi ganjaran ya gak krono iku. Itulah kekasih yang paling dicintai menurut Allah. Likai yukto drapun den paringi sapa man, likai yukti drapun paring sapa man ar-rububiyata ing sifat kepengiranan, maringi hakkoha ing hak-hake rububiyah. Jadi dia hanya semata-mata memberikan hak-haknya Allah sebagai Tuhan, memberikan hak-haknya Allah sebagai Tuhan. Namanya Tuhan harus disegala-galakan, sehingga mengalahkan apapun dan siapapun termasuk diriku. Diriku kepingin swarga wedi neraka, tidak saya urus, tidak saya pikirkan. Nah, kenapa kok gak dipikirkan? Mergo aku tidak mementingkan apapun dan siapapun termasuk diriku. Teriak-teriak pengen swarga takut neraka ora tak gubres. Lanjur sapa sing mbok penting-penting nih? Allah. Jadi hak-haknya Allah, sebagai Tuhan. Ini kekasih yang paling dicintai Allah. Wa fi malan ing dan barang lakora kang nukir sapa Wahbu bin Munabbihin minaz Zaburi saking kitab Zabur. Wa ma azlamu utawi dawuh wa ma azlamu. Wa fi malan iku ing dalem barang nakola kang nukil sapa Wahbun ibnu Munabbihin minaz Zabur. Waman azlamu utawi dawuh waman azlamu, waman utawi sopo iku azlamu luwih zalim mimman katimbang uwong abadani kang ngabadi sapa man ingsun li jannatin krana suwarga aulinarin utawa krana neraka. Awalam akhluk ono to lamun li jannatin aw linarin awalau ditambahi awalau lam akhluk awalau lam akhluk ono to lamun ora nyiptakake sapa ingsun jannatan ing swarga wala narul lan ora ing neraka alam akun ono to ora ono sapa ingsun iku ahlan patut lian uto adrapun den taati sapa ingsun. Apakah saya tidak pantas ditaati sebagai Tuhan? Andaikan saya tidak membuat neraka dan surga, saya menciptakan alam semesta dan isi-isinya, air sperma tak ciptakan jadi kamu wahai hamba. Kamu bisa ngomong dengan sempurna, punya mata dengan sempurna, punya telinga dengan sempurna, semuanya itu kebaikanku. Apakah aku tidak pantas kamu taati? Andaikan aku tidak punya surga dan neraka, hambaku ada apa Gusti? Kuping sing gawe sapa iso ngrungokne sempurna panjenengan Gusti. Mripat sapa panjenengan, mulut sapa panjenengan. Terus kira-kira apa ndak pantas kalau aku ditaati? Jogonen kupingmu, ojo sampai ngrungokne mercon sing banter banget dadi rusak kupingmu. Alah, ora percaya Gusti. Haruskah begitu? Kenapa kamu tidak percaya dengan ucapanku? Mergo sampean mboten gadah swarga neraka. Begitukah jawabanmu? Ini hamba macam apa? Ngabdi marang Allah tiap bengi mung krana swarga. Ngono kok angger wong ngarani ulama penuh karomah. Selama sik krono-krono perlu direnung-renung.
Waman lan utawi sopo, siapakah yang paling zalim? Tidak ada kecuali orang yang ngabdi kepada Allah krono pengen swarga utawa krono wedi neraka. Apakah kalau Allah tidak menciptakan surga dan neraka, jur Allah tidak pantas untuk ditaati, tidak pantas untuk dinut? Ubuduni, ngabdiyo kalian semua kepada aku hamba-hamba. Kenapa? Buat apa? Surga nggak ada. Kalaupun toh kami bangkang yoranek neraka. Haruskah begitu? Au kama qala utawa kaya dawuh Allah azza wa jalla. Wa bi ahbari isalan iku indal hadis Isa alaihi salam, idza ra'aitat taqiya utawi dawuh idza ra'aitat taqiyah, idza ra'aitat tatkalane ningali sapa sira at-taqiyah ing wong kang takwa, mbok tingali masghufan ing wong kang kasemsem fi talabir rabbi ing dalem goleki pangeran, faqat alhahu moko temen-temen nglaleki ing at-taqiyah apa zalika mungkon-mungkon talab melaleke amma saking barang siwahu kang saliyane Rabbun. Barang siapa yang terlena, yang terhipnotis, barang siapa yang terlupakan semata-mata mencari Tuhan, maka dia akan lupa dari apapun dan siapapun selain Dia. Jadi yang ada di dalam hatinya semuanya relung-relung di dalam hati penuh dengan Tuhan. Barang siapa yang mencari Allah, maka pencarian itu membuat dia lupa dari apapun dan siapapun. Itu jika orang yang takwa. Jika kamu melihat orang yang takwa, keadaannya kasemsem atau gandrung, kasmaran, wa marrolan lewat sapa Isa alaihi salatu wasalam ngliwati ala taifatin ing atase pandan minal ubad saking ahli-ahli ibadah, qad ikhtaraku teman-teman padha gosong kabeh minal ibadah di sebab ibadah. Ka'annahum kaya-kaya setune taifah iku asinanul baliyah, gribo-gribo kang wus amoh. Faqala mongko nuli dawuh sapa Isa, man antum? Faqalu mongko ngucap sapa taifah, nahnu utawi kita iku ubadullah, wong-wong ahli ibadah ing Allah. Nabi Isa berjalan-jalan berjumpa dengan golongan ahli ibadah. Tadi torekoh dilewati kabeh, sedang zikiran masing-masing sing astagfirullah, sing la ilaha illallah, la ilaha illallah, wis dilewati kabeh. Nglewati ketemu itu ada yang sampai gosong tubuhi, seolah-olah mereka itu bagaikan gripo-gripo sing wis amoh. Gripo-gripo ada banyu yang terbuat dari kulit sing wis tuwa umure dadi amoh, kaya gripo amoh. Jur Nabi Isa berkata, siapakah kalian? Kami pengabdi Allah. Faqala mongko nuli dawuh sapa Isa, wali ayyi sayin ta'abbadtum, lan krana apa ta'abbadtum nyembah sapa sira kabeh ing Allah. Sampeyan ibadah kepada Allah sampai gosong kabeh kaya ngene iki. Apa yang mendorong kalian? Apa yang membuat kalian nyembah Allah? Qalu ngucap sapa taifah, khawwafana meden-medeni ing kita sapa Allah min nari saking nerakane Allah. Fakhifna moko wedi sapa kita minha saking neraka. Allah telah menakut-nakuti kami tentang nerakanya.
maka kami takut dari nerakanya. Allah telah membuat kami ketakutan neraka. Allah telah membuat kami ketakutan neraka. Kalau keadilanku telah aku benar-benar tegakkan, telah benar-benar aku tegakkan, sebanyak apapun ibadah kalian, ndak selamat saka neraka. Apalagi ibadahmu mung bolong-bolong, lebih sangat memungkinkan ahlun nar selawas-lawase. Nah, gara-gara itulah kami ketakutan Kanjeng Nabi Isa, ditakut-takutin neraka. Faqala mongko nuli dawuh sapa Isa, hakun iku hak alallahi ing atase Allah, ayyuk minakum ing yen to ngamanke sapa Allah ing sira kabeh mimma saking barang khiftum kang wedi sapa sira kabeh minhu saking ma. Semoga Allah menyelamatkan kalian dari apa-apa yang kalian takuti. Semoga Allah menyelamatkan kalian dari neraka. Wis kewajibannya Allah menyelamatkan kalian dari apa yang kalian takutkan. Summa jawaza mongko nuli nglewati sapa Nabi Isa hum ing Thaifah, kemudian ditinggal berlalu. Famarra mongko lewat sapa Nabi Isa bi akhirin, ketemu pandan-pandan liya asadda khali banget apa nih ibadatan oleh ibadah minhum katimbang Thaifah awal. Kemudian ketemu pandan yang kedua, jadi jamaah yang kedua yang lebih banget ngibadai lebih lagi, lebih serius lagi. Faqala mongko nuli dawuh sapa Nabi Isa li ayyi sayin krono andining suci-wici ta'abbadtum ngibadah sapa sira kabeh. Karena apa kalian pada ngabdi kepada Allah? Qalu ngucap sapa akhirin sawakona gawe bronto ing kita sapa Allah ilal jinani maring swarga wa malan barang uida kang den cawiske apa mah fiha ing dalam swarga di auliyai krono wali-wali ning Allah. Allah telah membuat kami ini kepincut surga. Allah telah membuat kami ini tertarik surga dan apa-apa yang telah disiapkan untuk kekasihnya. Maka kami ibadah. Fanahnu mongko utawi ingsun iku narju ngarep-ngarep sapa ingsun ing swarga. Karena itulah kami sangat berharap mendapatkan surga. Faqala mongko nuli dawuh sapa Isa hakun iku hak Allah ing atase Allah ayu tiakum utawi yen to paring sapa Allah ing sira kabeh ma ing barang rojautum kang ngarep-ngarep sira kabeh. Semoga Allah memberikan apa yang kalian harapkan. Semoga Allah memberikan kalian surga. Summa jawazahum mongko nuli ngliwati sapa Isa ing akhirin wa marrolan liwat sapa Isa bi akhirina kelawan kang weneh ya ta'abbaduna kang padha ngabdi kabeh kang padha nyembah kabeh. Faqala mongko nuli dawuh sapa Isa ma antum iku sapa antum utawi kalian, siapakah kalian? Nah, jadi mursite lan santri-santri ini ditakoni karo Nabi Isa, wahai kalian siapakah kalian? Qalu ngucap sapa akhirin al muhibbun utawi kami itu orang-orang yang cinta lillahi maring Allah azza wa jalla. Lam na'buduhu orang ngabdi orang nyembah sapa ingsun ing Allah khaufan krana wedi minari saking neraka-ne Allah wala sauqon lan ora krana bronto ila jannati maring swargane Allah.
Kami ini adalah para muhibbin lillah. Kami ini adalah orang-orang yang cinta Allah. Kami nyembah Allah ora krana wedi ndrakane lan ora krana kepincut swargane. Walakin hubban lahu, walakin lan tetapi hubban krana demen lahu maring Allah, wa ta'ziman lan krana ngagungki li jalali maring keagungane Allah. Dadi semata-mata cinta Allah, semata-mata mengagungkan betapa agungnya Allah. Allah maha segala-galanya, membuat telingaku sempurna bisa mendengarkan sempurna, mataku sempurna dan bisa melihat sempurna, mulutku, tanganku dan seluruh tubuhku. Maha sempurna Allah. Karena itulah kami ngabdi kepadanya, kami cinta kepadanya, ndak krono neraka swargane. Faqala mengkonuli dawuh sapa Nabi Isa, antum utawi sira kabeh iku auliyaullahi haqqo, wali-waline Allah kang hak. Iki lho jenenge wali. Aja titik-titik kiai munduk-munduk mbok arani wali karomai akeh. Iki lho jenenge wali. Ora krana apa-apa, ndak kepincut swarga, ndak wedi neraka. Apa maneh mobil rumah bagus, belas. Lah wong swarga ndak kepincut. Mung mergo demen Allah. Ini baru namanya wali. Antum auliyaullah, utawi sira kabeh iku wali-waline Allah, hakon kang hak. Ma'akum serta sira kalian umirtu diperintah sapa ingsun an ukima ing yen to mukim sapa ingsun. Fa aqama maka mukim sapa Isa baina al-urihim ing dalam tengah-tengah mereka. Kalian inilah benar-benar walinya Allah, dan bersama kalian aku diperintah untuk bermukim. Jadi Isa dawuh Gusti, mukimlah kamu di mana Gusti? Di tengah-tengah para wali-waliku. Nggih Gusti. Oh sampeyan wali-walinya Allah. Sampeyan wali-walinya Allah, yaiku kaum Khawariyun. Wa fi lafzin akhar lan iku indal mlabat liya annahu utawi satune Isa iku kala dawuh sapa Isa lil awwalaini maring kang awal karone dawe makhlukon ing makhluk khiftum wedi sapa sira kabeh wa makhlukon lan ing makhluk ahababatum demen sapa sira kabeh. Kami ini penyembah-penyembah Allah karena kami ditakut-takuti neraka. Nah, kenapa kalian menyembah Allah? Karena ditakut-takuti neraka. Kalian terhadap makhluk takut, terhadap makhluk kok takut. Yang surga kalian ini terhadap makhluk kok cinta. Swarga itu makhluk kok mbok cintai. Cintailah sang pencipta. Wa qala lan ngucap sapa Isa lil akhirin maring kang akhir, antumul muqarrabun utawi sira kabeh iku al muqarrabun, wong-wong kang den pareke maring Allah. Qala Abu Thalib wallahu a'lam bissawab.